Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutkan kajian yang kedua terkait rahasia besar ibadah sholat di dalam kitab Lataif Thoharoh wa Asrul Sholat karya Kiai Soleh Darat Semarang. Saya akan membacakan kitab Lataif Thoharoh wa Asrul Sholat mulai halaman 52. Ini bagian yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Mongko utawi tasahute musoli lan lungguhe musoli iku mongko isyarah marang jamadiyah. Artine jamadiyah iku barang kang atos-atos, kang ora bisa modot-modot lan ora urip kaya watu. Mongko samangsa-mangsa wis muturut lungguhe musoli, mongko slamet saking top-i jamadiyah lan yaiku jumudiyah, tegese atos ora modot-modot. Lan yaiku mengkono khususiae aturab. Mongko sujute musoli iku isyarah marang nabadiyah, tegese tukulan ingkang modot-modot utawa lunglungan kaya waloh. Mongko sak mangsa wis miturut menungso marang sujud, mongko slamet saking hujubi top-i nabadiyah lan yaiku kharos ala jadzabi lisai wa nahwi, tegese ngrangsang ing ngatasé narik swiji lan ngrangsang ing ngatasé demen modot. Lan ya mengkono iku khususiatil alma. Utawi ruku'e musoli iku isyarah marang hewaniyah. Mongko sak mangsa wis miturut menungso marang ruku', mongko slamet saking sifat hujubil hewaniyah lan yaiku syahwat lan yaiku khususiatil al-hawa. Utawi qiyamul musoli iku isyarah marang insan. Mongko sak mangsa-mangsa wis miturut menungso kelawan qiyam, mongko slamet saking hujubi ausofil insaniyah lan yaiku al-kibir riya lan ya mengkono iku khususiatil annar. Lan kedua iku sifat papat kang miturut iku dadi nukulaken ing pira-pira sifatil basariyah lan yaiku jumudiyah lan kharos lan syahwat lan kibriya. Mongko tatkalane slamet menungso saking alani iku papat kelawan sebab bali nglakoni madarijul arba'ah lan yaiku qiyamus shalah lan ruku' lan sujud lan tasyahud, mongko teman-teman wis iqamati shalah munajian li rabbihi, kaya dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam suatu hadis, ubudullaha ka'annaka tara. Demikian kajian pada hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.